anu ya Truk. Iki dadi tinggalane Mbah Jas ngene awake dhewe srawung karo para pebunden sing ana Bintar kene. Munggah srawung kelawan Mbah Putri Ibu Hajah Sumi. Nggih. Mbah Putri pinaringana sihat walafiat tutuk anggenipun momong dhateng para putra wayah. Amin. Wong nyatane anu saben-saben awake dhewe iki mbagong ana Bintar, wah jantung nggone para pepundenku. Masjid saka Ndresi Rembang ya kepareng mengestoni Pak Kartopel ya ngono. Nggih. Alhamdulillah iki awake dhewe sak kanca jroning taun iki isih ketemu ana ing Idul Fitri. Moga-moga bisa ketemu Idul Fitri taun ngarep. Amin. Senengku ora kira-kira kok Kang Garing. Panjenengane Raka Mas Derin Hermawan ki oleh tresna nyang budaya ora beda karo Kang Rama biyen. Nggih. Wis dadi pupuk, dadi prihatin Mas Derin Hermawan sakula wangsa. Mbah Jas wis tutuk oleh momong marang para putra wayah, wis percaya kelawan kabeh para putra yen wis bisa mentas pribadi. Nggih. Mula yo iki lek-lekan tirakatan nyuwun ngersani Gusti Kang Nyipta jagat, aluse Mbah Jas tinama ngersani Gusti Kang Nyipta urip diapura sing dadi keluputane antuk swarga langgeng. Amin. Sing isih kepareng lek-lekan yo padha areng-areng sawetara. Nggih. Dasar iki ana bintang tamune pirang-pirang. Oh iya. Aku wis titen anggere ning Bintar iki mesti dikantheni para kadang bintang tamu ya ta. Solan salin kuwi tegese kanggo njembarke oleh srawung. Nggih. Syukur iki Mas Dodok karo Mas Komet ya isih kepareng apa kuwi berkahi awake dhewe. Yo petuk rene diserampatke Mas Anggit. Nggih. Mumpung ngrawiti ya komplit, sindene ya komplit. Nggih. Sesuk ora mulih bablas ning Pucak Wangi. Aduh. Ya. Wis kelakon nginep ning Pati alhamdulillah. Ayo kudu no. Kabeh disyukuri kok ya ora ana direwangi kungkum-kungkum, direwangi poso-poso. Bareng ana kok terus ngresula iki ora kena. Ha iya. Piye wong jane wong nyambut gawe iki ya seneng lan orane ya aja dirasake bakune awake waras ngono wae iso mangkat ya tandangi. Ha iya. Ning saiki pangestu aku betah melek gongo syukur. Ayo kudu ngono, ana perubahan ora ketang tambah 5 menit. Ha iya meleke. Iya. Kene. Monggo. Serampatke Mas Dodo sik. Monggo yo. Mas Dodok, ayo. Meneh. Pun kula nek mireng serampat niku tambah semangat melih anu Kang Garing Kang Pedro. Kula niku ngene lho Mas Dodo. Pripun Mas Bayu? Panjenengan kuwi
pelawak sing iso ngenggonke trap-trapane aku ki melawak ana nggon ngendi. Nggih. Nggon campur sari sampeyan ya iso bergabung. Nggih. Ketoprak ya pancen wis penggautane. Nggih. Nggon wayang panjenengan ya iso menyesuaikan. Nggih. Niku nek ora piyai sing lantip, piyai sing pinter, dasare bagus kaya sampeyan niku wah wis angel. Alhamdulillah, sedaya niku namung belajar Mas Bayu. Saestu lho niku lho. Nggih. Apike Mas Dodo ngene ngono ya, Tru. Heeh. Nggih. Arep pinter ning tembunge tesih sinau utawa masih belajar. Nggih. Kuwi tegese wong sing ora seneng ngumuk kuwi Mas Dodo kuwi. Ngono. Ngono ya, Gong. Heeh. Ayo, tertib to, pelawak engko pas sore mau agemane apa, bengi agemane apa, kuwi breset iso nyandang mergo ngerti ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Ya kaya Mas Dodo kuwi. Nggih. Soale napa to? Piyai sinten mawon lek pengen diajeni tiyang kathah, nggih. Sandang sak nyandang kudu sing genah. Papan sak papan kudu iso menempatkan diri ngoten lho Mas Bayu. Lho, nggih. Wong ki nek isone kajen kudu ngerti empan papan gitu. Nggih. Sampeyan pancen tak aturi jumeneng tak kon joget. Ewadene ana sing ora tak kon ngadeg kok melu ngadeg kuwi tegese dagelan ora duwe isin. Tak. Laku. Dados ngene lho, kula karo panjenengan iki jenenge wong Jawa. Nggih. Wong Jawa iki kudu ngerti jawane. Leres niku Mas Bayu. Nek wis ngerti gaweane, ngopo dadak dikon? Oh, iki wancine gara-gara kados panjenengan ngerti-ngerti jumeneng. Nah, nggih. Nggih ta? Mergo wis ngerti karo gaweane. Gaweane. Dadi Ah, ah. wong iku kudu duwe respect dhewe ngoten Mas Bayu. Lah nggih. Niki lek wis bagiane yo langsung mawon. Lah iya ngerti nek bagiane kok ora ngadeg. Kuwi ngono jenenge wong rai gedhek. Karep kula kuwi ngene iki. Lah nggih. Oh, encen nggih to Mas. Wong kadang itu SDM seseorang itu menentukan itu to Mas. Nggih, Wong ora iso kok dipadhaki ora iso. Nggih, kula mun ngertos ngoten-ngoten niku. Heeh. Ketahe ngoten, dados ngerti bagian-bagian piyambak, nek mboten ngerti niki berarti ora duwe isin. Amin, amin, amin. Syukur, Syukur wis sampeyan pun paham. Wis sadar diri ya syukur. Dadi wong iki wis ana bagiane dhewe-dhewe ngono Ngerti lho. ora Mas. aku ape karo dalang iki nggo kendang dhewe ya. Lah nyapa? Ben iso kompak. Jadi aku ngomong ngono terus tang. Ndek. Lambemu apa? Lah nek wis rasane kok repot aku ya. Nek pun ketinggal emosi, Mas. Ora masalah. Nesu nek iki jenenge Ora, nesu. oh, tapi iki ketoke guyon ning asline nunjuk. Nuncum apane to, Mas? Lho, aku iki wis anak-anak lho, Do. Wong perkara ngene kok ora dang. Ndek tak isin lho, Do. Lah sak pikiran kowe. Mau nyapu kok mikir kowe? Lah mikir keluarga kowe urung tentu Ora pas percaya kok. dajal, Pak. Ngene. Lho, weh, urusane karo pake opo? Pake mirsani Wis kok. lempet. Diumbar-umbarne kok. Lah sing mbok seneni sapa? Kuwi koyo kowe lho kan. Dia ngomong wong sing pepundhene menika nyuwun sewu sesepuhe Mas Bayu. Kadang loro kan serampate aku kok gak. Oh, sampean aja joget serampat. Rampat. Oh alah, ya matur sing apik harus sing ngendang. Mas Nanda, Mas Nanda, Mas Anggit, Mas napa? Mas Anggit, Mas Anggit, Mas Dodo, Mas Dodo, Mas Agil, Mas Akil. Mas Catur. Boleh gak ngabsen? Iso ngabsen piye to? Sampeyan ora gelem anu to, ora gelem ngabsen boko siji. Sampeyan nyebut Mas Nanda. Ya wis yo coba. Yo nyuwun serampat Mas Nanda. Mas Nanda nyuwun rampat. Ngene lho. Oke. Kaya nang perapatan. Lah ngopo ta? Nggih. Rasane piye? Rasane piye? Wis sik, oke ning prapatan iki ngopo maksudmu? Nanti Kaya wong ngamen ngono karepmu. kados duduk niku lak ketinggal rooming. Ya, ngene iki lho, Mas. Kok sing nganggo rum barang iki. Apa lho? Iki jane Rame. rame. Kan rajo. Oh iya. Mari awakmu ora mirengake sing dingendikake Mas Bayu kok. Dipengestoni Pak Bupati lho. Nggih, Ngono nggih. diberkahi lho. Lajeng dalu Bapak Bupati Sugeng Rawuh sembah nuwun rawuhipun. Alhamdulillah.
Aja ngisin-ngisinke to Mas Gombo. Kowe kan kadung isin. Sing mirsani Pak Bupati kuwi jug ngisin-ngisin iki diadat kok Bojonegoro rene kok mutuk nginang-ngene tok ibu kuwi apa to? Sing mbok pamerno ki opo nek kene kowe iki? Apa? Awakmu mulane lek didhawuhi karo Mas Bayu ki dimirengke. Anane Mas Bayu nyebat asmane setunggal-setunggal. Ya. Kersane yoga niku muni sedaya. Lah nek kowe nyebut nanda tok, Tak. yo mok kendang tok. Walah. Ulang kepikirane sing ngintip. Lantip. Pikiran kok ngintip iki kaya Sing lantip pikiran Awe ning kok neraka. Incip. wae nika. Mas neraka. Mas rokok piye to? Cak omong Mau Mas Bayu mau lho. Mas Nanda kare Mas anu apa kayak mau? Anggit. Mas Anggit. Ah, Mas Agil, Mas Akil, Mas Catur, Mas Catur, Pak Rinto, Pak Rinto, Pak Mangun. asal digeladak ngono. Sak rombongan, Ya, sak rombongan. begini ya mudeng lah kok ora nyebut sak rombongan. Lah kok manut aku. Lah mungkin dipengang. Penging. Ngopangan ngopo to iki kok wong akeh. Yo wong akeh tapi kan yo sing genah lho Mas. Serampat. Sedoyo rombongan.